إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيت الكرام. شاور الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم لجميع خليل الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعون بالعلم إلى الحسنى الملائكة المقربين خصوصا سلطان الأولياء شيخ القادر الجيلاني وشيخ البدر شيخ رسول الله ما شاء الله خير من صوفيين إنما كان بينهم شاور الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمنا الله هدنا وعسس ما حتى زنون خصوصا معلم بدن. شاور الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 21. Al-Mas'alah Tsaniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa adda alaina min barakatihi fi daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mas'alatu utawi masalah. Atsaniyatu kang kaping pindho. Iku qala dawuh sapa al-qadi. Hadhil aqwal utawi iki ucapan. Hadhil aqwal utawi iki pira-pira ucapan. Kulluha yaiku sakabehane aqwal. Iku sahihun benar. Tadkhulu mlebu apa al-aqwal tahtal umumi ing dalem ngisore pira-pira perkara umum. Tadkhulu mlebu apa al-aqwal tahtal umumi ing dalem ngisore perkara kang umum. Fallahu mongko utawi Gusti Allah. Fallahu utawi Gusti Allah iku a'lamu zat kang luwih mirsani. Iku a'lamu zat kang luwih mirsani ma ing barang kana kang tetemu apa sabab al-muthiru kang nyebabaken lil ayati marang temurune ayat minha saking al-aqwal wala ala hala menawa ana apa ayat wala ala hala menawa ana apa ayat iku nazala temurun
iku nazala temurun apa ayat tuna sababin kelawan tanpa sebab, tuna sababin kelawan tanpa sebab. Al masalah tu utawi masalah, al masalah tu utawi masalah asali satu kang kaping telu. Iku innaha sak temene ayat, iku innaha sak temene ayat, iku nazala temurun, iku nazala temurun apa ayat fi taqdimin nahri ing dalem disiaken beleh kurban, fi taqdimin nahri ing dalem disiaken beleh kurban ala sholati ing atase ngarekaken salat, ala sholati ing atase ngarekaken salat, wa tadhil imami, wa tadhil imami lan belehe imam, imam salat maksudnya. Al mas'alatu utawi masalah ar-rabi'atu kang kaping 4, iku idza kunna, iku idza kunna nalikane ngucap sapa kita, iku idza kunna nalikane ngucap sapa kita, innaha ing satemene ayat, innaha ing satemene ayat, iku nazala temurun, iku nazala temurun apa ayat fi taqdimi ta'ati ing dalem disiaken pira-pira taat, fi taqdimi ta'ati ing dalem disiaken pira-pira taat ala auqatiha ing atase pira-pira, ala auqatiha ing atase pira-pira waktune taat. Ala auqatiha ing atase pira-pira taqdimi taat, taqdimi taat. Fahuwa utawi taqdimu ta'at iku sahihun bener, iku sahih bener li anna kulla ibadatin krana sak temene, li anna kulla ibadatin krana sak temene saben-saben ibadah muaqqatin kan den wektuni, muaqqatin kan den wektuni, bimiqatin kelawan pira-pira batesane wektu, bimiqatin kelawan pira-pira batesane wektu, iku la yajuzu ora wenang, iku la yajuzu ora wenang apa takdimuha disiaken ibadah, apa takdimuha disiaken ibadah alaihi ngatasé, alaihi ngatasé mikot, kasolati kaya salat wa somilan poso wal haji lan haji. Jadi untuk ibadah itu masalah sing nomor 4 itu, masalah yang nomor 4, jika kita mengatakan bahwa ayat niki, ayat ini turun fi taqdimi ta'at, dalam tujuan untuk mendahulukan taat daripada waktunya,
Terus ngisiaken taat niku sing bener. Ya. Karena ibadah yang sudah ditentukan waktunya ya, itu tidak boleh didahulukan menurut masalah yang nomor 4. Contoh misalkan ya, sholat itu mboten angsal didahulukan, misalkan sholat zuhur wayahe mlebune niku jam 11:30 kok ana wong sholat zuhur jam 09.00 misalkan. Ana sholat zuhur jam 09.00. Niku mboten angsal. Poso niat poso Ramadan padahal bulan Syaban misalkan. Atau haji durung masuk bulan haji wis budal haji, wis budal menunaikan ibadah haji itu mboten saged. Jadi kayak tadi yang dijelaskan dalam perkara yang kemarin kita bahas, wonten wong kurban dibeleh saderenge selesai melaksanakan sholat. Kalau dalam masalah yang keempat itu tidak boleh. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhalika utawi mengkono-mengkono. Wadhalika utawi mengkono-mengkono taqdimut ta'at. Iku bayinun dan pertelaaken illa annal ulama'a kejaba sak temene pira-pira wong alim, illa annal ulama'a kejaba sak temene pira-pira wong alim iku ikhtalafu beda-beda pendapat apa ulama izakati dalam zakat. Zakati dalam zakat lama kanat nalikane ono apa zakat. Lama kanat nalikane ono apa zakat iku ibadatan. Ibadah maliyatan kang bangsa bondo. Maliyatan kang bangsa bondo. Berbeda lagi kalau misalnya kasusnya itu adalah kasus zakat. Ya, zakat itu ada yang memperbolehkan takdim, ya, mendahulukan waktu, ada yang tidak memperbolehkan. Ya. Karena zakat itu ya, termasuk ibadatan maliyah, ibadah yang bangsa bondo. Wakanat lan ono apa zakat iku matlubatan dan supri limaknan mafhumin krono makna mafhumin kang den fahami limaknan krono makna mafhumin kang den fahami wa huwa utawi makna mafhum iku saddu khullatil fakiri iku saddu khullatil fakiri iku saddu khullatil fakiri buntoni hake wong fakir. Iku satu khulatil fakiri buntoni hake wong fakir. Karena zakat itu ya, makna mafhumnya itu adalah mencukupi kebutuhan orang-orang fakir. Wali anna nabiyal krono sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku istajala amrih age-age. Amrih age-age itu minta dipercepat. Minal Abbas saking sahabat Abbas. Sodakota amaini
ing sedekah rong taun. Walima lan krono suwiji-wiji. Walima lan krono suwiji-wiji jaa kang teko apa ma min jam'i shadaqatil fitri, min jam'i shadaqatil fitri, bayane saking ngumpulaken sedekah fitri. Min jam'i shadaqatil fitri, bayane saking ngumpulaken sedekah fitri. Qabla yaumil fitri, dalam sadurunge dina Idul Fitri. Qabla yaumil fitri, dalam sadurunge dina Idul Fitri. Hatta tuto sehingga den paringaken apa sedekatul fitri. Hatta tuto sehingga den paringaken apa sedekatul fitri limustahiqiha marang wong kang ngehaki sedekatul fitri. Limustahiqiha marang wong kang ngehaki sedekatul fitri yaumal wujubi, ing dalem dina wajib. Yaumal wujubi, ing dalem dina wajib. Wa huwa utawi yaumal wujub, wa huwa utawi yaumul wujub iku yaumul fitri, dina Idul Fitri. Fakta domongko natrapi, fakta domongko natrapi, natrapi ku nuntut. Fakta domongko natrapi opo dalika mengkono majaa min jam'i shadaqatil fitri. Kulluhu yaiku sekabehane dalika, kulluhu yaiku sekabehane dalika jawaza taqdimiha ing wenange disiaken shadaqatul fitri. Jawaza taqdimiha ing wenange disiaken shadaqatul fitri. Terus dicontohkan lagi dalam permasalahan yang berbeda. Contoh misalkan uang ngetokaken zakat saderenge napa Idul Fitri. Saderenge Idul Fitri itu datang atau sebelum malam Idul Fitri, karena wajibnya zakat itu adalah malam apa Idul Fitri. Terus misalkan saniki dinten apa? Saniki dinten apa saiki? Dina Jumat malam Sabtu. Misalkan malam Senin ben iki napa? Senin Idul Fitri, berarti waktu wajib itu Ahad malam Senin. Nah, pertanyaannya, apakah boleh mengeluarkan zakat itu sebelum waktu wajibnya? Nah, maka memang khilaful ulama, tetapi ada yang mengatakan bahwa ta'jiluz zakat jaiz, ya, menyegerakan atau mendahulukan ya, berzakat atau mengeluarkan zakat itu boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawu sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah sing duwe mazhab napa? Mazhab Hanafi. Wa Syafi'i lan Imam Syafi'i yajuzu menang apa takdimuha disiaken zakat
li'amin kedua setahun, walithnaini lan 2 tahun. Fa in jaa mongko lamun tumeka, fa in jaa mongko lamun tumeka apa rasul ami, apa rasul ami pucuke taun, apa rasul ami pucuke taun, wan nisabu lan nisab bihalihi kelawan tingkai nisab waqa'at mongko tumiba apa waqa'at mongko tumiba apa zakat mauqiha ing dalem panggonane zakat wa in jaa lan lamun tumeka apa rasul hauli pucuke tahun wakota hoyar lan teman-teman berubah apa nisab tabayyana mongko dadi pertelo apa zakat tabayyana mongko dadi pertelo apa annahu satemene zakat tabayyana mongko dadi pertelo apa annaha satemene zakat iku shadaqatu tatawwu'in sedekah sunnah. Ini menurut Imam Abu Hanifah dan Imam Syafi'i boleh mendahulukan zakat, ya, boleh mendahulukan zakat itu setahun ataupun dua tahun dengan catatan syaratnya fa in jaa ra'sul am, misalkan pucuke tahun pungkasane tahun ya wis sudah selesai dalam masa 1 tahun ya, sudah mencapai nisab waqa'at mauqiha, maka ketika itu juga boleh atau diperbolehkan mengeluarkan zakat. Contoh misalkan enten tiyang kerja atau berdagang, zakat tijarah. Ono wong dodolan, misalkan mulai dodolan niku mulai berjualan dia itu tanggal katakanlah 15 Syawal. Nah, 15 Syawal. Lah, 1 haul itu ya misalkan 15 Syawal itu tahunnya 1440 Hijriah. Nah, haulnya berarti tanggal berapa? Tanggal 15 Syawal tahun 1441 Hijriah. Jadi ketemu satu tahun. Nah, ketika itu ya hasil daripada perdagangannya tadi sudah mencapai nisab, sudah mencapai ukuran wajib zakat. Nah, kalau haul kaitannya dengan waktu, kalau nisab kaitannya dengan ukuran, ya ukuran wajib zakatnya. Tapi misalkan kok wis mencapai 1 tahun, sudah mencapai haul, tapi orang mencapai nisab, maka itu bukan zakat, tetapi namanya sedekah atau tatawwu, sedekah sunnah. Iki kata sedekah biasanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa ashabu Imam Ashab, la yajuzu ora wenang apa takdimuha disiaken zakat alal hauli ngatasé haul lahbatan ing dalem mangsa sediluk kasolati kaya salat wa ka'annahu lan kaya sak temene
takdimuha al haulil lahdatan iku toroda nolak ing takdim apa al aslu asal fil ibadati ing dalam pira-pira ibadah ibadah. Nek jarene dawuhe Imam Ashab niku mboten angsal. Tidak boleh orang mendahulukan zakat sebelum waktunya. Artinya mengeluarkan zakat sebelum waktunya itu tidak boleh. Ya. Kenapa kok demikian? Ya, zakat itu hitungannya padha kaya salat. Ibadah zakat itu seperti sholat tidak boleh didahulukan. Artinya waktunya sholat ya sesuatu yang terkait dengan waktu. Nah, tadi di atas sudah disebutkan muaqqatan itu tidak boleh misalkan didahulukan sholat. Kalau mau tak contohno misalkan lakon zuhur neng jam 09.00 nggih benar aku buat jam 10:30 koyoane kono rapat penting banget. Sama aku tak salat zuhur menawa jam 10:30 aku ora iso salat zuhur. Iki mboten angsal ya, tidak boleh seperti ini. Karena apa? Wa ka'annahu taradal aslu fil ibadat. Kalau misalkan takdim itu dilaksanakan, ya berarti takdim itu menolak keaslian ya daripada ibadah. Faro amongko berpendapat sapa ashab Anaha satemene zakat iku ihda da'aimil islami, salah sijine pira-pira pokoke Islam. Umpamane zakat itu termasuk salah satu dari rukun Islam. Maka tidak boleh kemudian merubah hukum asal daripada ibadah itu. Fawafaha monggo nuhoni apa al Islam ha ing zakat hake zakat fini dhomi dalam runtut wa husni tartibilan bagusnya urut-urutan. Wara'alan berpendapat sapa sairu ulama ina sekabehane pira-pira ulama kita anna takdima satemene disiaken fiha ing dalem zakat iku jaizun wenang li annahu krono satemene takdim iku ma'fuun den ngapura apa anhu saking takdim fi syar'i ing dalem syariat bi khilafil katsiri kelawan bedani kang akeh. Menurut pendapat sebagian besar ulama mendahulukan zakat niku boleh, jaiz, boleh, karena takdimuz zakat atau takjiluz zakat iku ma'fuun anhu. Ya, karena mendahulukan mengeluarkan zakat itu termasuk perkara yang ma'fu atau dima'fu fi syar'i dalam syariat. Wa malan utawi suwiji-wiji kola dawu ingma
Qala dawuhu ingma sopo ashabu Imam Ashab iku asahu luwih bener. Iku asahu luwih bener. Fa inna mufaraqatal yasiri fa inna mufaraqatal kathiri monggo satemene oleh bedani setitik. Fa inna mufaraqatal yasiri monggo satemene oleh bedani setitik al kathira ing akeh fi usuli syariati ing dalem fi usuli syariati ing dalem pira-pira pokoke syariat iku sahihatun bener. Walakinnahu lan tetapine takdim iku lima anin duwe di biro-biro makna. Tahtasu den tertentu akan apa makna bil yasir kelawan satitik tunal kathiri kang ora akeh. Fa'amma monggo utawi barang fi mas'alatina ing dalem masalah kita fal yamu monggo utawi sedina fihi ing dalem takdim iku kasyahri kaya saulan wa syahru lan utawi saulan iku kasan nanti kaya setahun. Ya. Kalau dalam pembahasan kita, ya, pembahasan tadi seputar takdimul zakat, ya. Itu memang diperbolehkan, ya, diperbolehkan takdimul zakat. Ya, tapi pendapat daripada ashab itu adalah pendapat yang lebih benar. Ya. Kenapa? Karena ya, mufaraqatal yasir al kafir. Ya. Berbedanya pendapat yang sedikit daripada yang banyak dalam usul syariah, pokok-pokok ilmu syariah niku benar. Akan tetapi permasalahan takdimuz zakah niku mempunyai banyak makna. Tahtasu bil yasiri dunal kafir. Yang makna itu cakupannya sedikit tidak banyak. Nah, dalam masalah kita mendahulukan zakat, ya, meskipun hanya sehari, ya, dalam masalah takdimul zakat itu koyo saulan. Lah saulan iku koyo satahun. Fa imma monggo utawi fa imma monggo utawi swiji-wiji iku takdimun disiaken kulliyun kang bangsa sekabehane kama kola kaya oleh dawuh sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa imma hifdzul ibadah lan ono kalane reksa ibadah wa qasru halan ngringkes ibadah
ala miqatiha ing atase wektune ibadah. Kama qala kaya oleh dawuh sapa ashabu imam ashab wa ghairuhu lan yan ashhab. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono takdimun kulliyun iku yakwa kuat fin nadhari ing dalem mengkono-mengkono peninggal. Al mas'alatu tawi masalah al khamisatu kang kaping 5 iku kauluhu dawa Gusti Allah taala hale mahalur Allah dawa la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulihi ilah la tuqaddimu aja disiaken sapa sira kabeh baina yadayillahi ing dalem ngersane Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Allah iku asal fitar kita arudi dalam ninggal ngelawan li aqwali nabiyyi marang pira-pira dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ijabi tibaihi wa ijabi tibaihi lan rimo manut marang Kanjeng Nabi wal iktida'i lan manut bihi lawan Kanjeng Nabi walidhalika lan krana mengkono aslun qala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi maradihi ing dalem gerai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh muru Abu Bakrin fal yusalli bin nasi. Ini Kanjeng Nabi memerintahkan sinten Abu Bakar ketika Kanjeng Nabi niku sampun sakit keras. Abu Bakar diperintahkan oleh Kanjeng Nabi karena Nabi sudah merasa tidak kuat untuk imami sholat subuh ketika itu hari Senin. Dawe muru Abu Bakrin fal yusalli bin nas. Muru merentau sira kabeh Abu Bakrin ing Abu Bakar fal yusalli monggo becik ngimami salat sapa Abu Bakar Abu Bakar bin Nasik lawan pira-pira menungso. Abu Bakar diminta Rasulullah untuk ngimami salat subuh. Nah, tetapi Abu Bakar ini keranten Abu Bakar itu orangnya nopo nggih. Hatinya itu lembut, ya, latiful qalbi. Atau dengan bahasa di sini rajulun asif. Hatinya itu terlalu peka. Jadi nopo kalau misalkan Rasul ngeten iki ngertos Nabi itu sedang dalam posisi sakit, gitu. Abu Bakar itu sukar, galau. Ya, kalau bahasa milenialnya galau. Wis ora arep apa-apa. Jadi misalkan kan khawatirnya misalkan Abu Bakar ngimami sholat, iku malah boten khusyuk. Keranten pikirannya tanpa kacau, ya, memikirkan kanjeng Nabi. Ya. Dan ini juga termasuk di salah satu bukti kecintaannya
Sayyidina Abu Bakar. Faqalat mongko ngucap sapa Aisyah tu Siti Aisyah li Hafsah maring Siti Hafsah atau Sayyidah Hafsah. Aisyah niku sinten? Aisyah niku sinten? Nggih. Putrine sinten? Putrine Abu Bakar. Kuli maturo siro, kuli maturo siro. Lahu marang Kanjeng Nabi. Inna Abu Bakar satemene Abu Bakar iku rajulun wong lanang asifun kang akeh susahe. Asifun kang akeh susahe wa ana ulan satemene Abu Bakar. Iku matayakum. Iku matayakum sumangsane manggoni sapa Abu Bakar makomaka ing panggonan sira la yusmi'u ora dan krungu sapa Abu Bakar anasa ing menungso anasa ing pira-pira menungso dan bukai saking nangis famur monggo merentau sira Kanjeng Nabi aliyan ing Sayyidina Ali fal yusalli mongko becik ngimami salat sapa Ali bin nasik lawan pira-pira menungso. Nah, niki Siti Aisyah niku matur ning Hafsah. Nggih. Hafsah niku sinten? Sama ya istrine. Nah niki dawuh. Kula nyuwun tulung sampean matur ning Kanjeng Nabi. Bahasane sampai ini Kanjeng Nabi di lobi ditari. Abu Bakar niku rajulun asif, wong sing akeh sukere, sering galau. Artinya apa? Peka, karena hatinya itu peka. Galaunya itu bukan karena urusan-urusan yang negatif, tapi galaunya karena galau positif. Artinya kalau positif niku nggih peka. Jadi perasaannya itu peka. Ben beda. Perasaan peka itu misalkan napa jenenge weruh orang dalam posisi susah moro-moro brebes mili. Ya. Merasa nek akeh dosane moro-moro brebes mili. Nah, beda karo wong sing ngene, ya. Misalkan waduh iki musim ngene iki aku ora iso mulih ngene iki. Usah pusing aku ora iso ketemu karo keluarga, ora iso nrimo napa duit, ora iso nrimo ampau dan sebagainya. Iki rajulun asim itu mboten sing ngeten. Ya, tapi peka, hatinya itu peka. Ya Allah, ngene iki, ya, ngene iki. Kok ujian kok seperti ini susahnya? Apa salahku itu napa ya Allah? Dengan maring ujian ngeten iki. Jadi peka. Wa annahu matayakum maqamaka la yusmi'un nasa minal buka. Misalkan Abu Bakar niku ngimami salat. Nggih, misalkan Abu Bakar niki napa ngimami salat niku mangke mboten orang-orang itu tidak akan mendengarkan suaranya Abu Bakar. Nggih, krana isine Abu Bakar niku nangis. Ya. Nah, Aisyah niku nyuwun tulung yen Hafsah tolong Kanjeng Nabi niku diperintah. Ya, artinya meminta tolong Kanjeng Nabi niku matur ning ngene Sayyidina Ali wis ali wae sing imami salat. Nah, niku Aisyah minta tolong kepada Hafsah agar matur ning Kanjeng Nabi Abu Bakar Abu Bakar niku mboten usah imami salat tapi ali mawon sing imami.
Faqala mongko dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Inna kunna satemene sira kabeh wadon. Inna kunna satemene sira kabeh wadon. Iku la antunna utawi sira kabeh wadon iku sawahibu Yusufa. Iku sawahibu Yusufa dadi pira-pira koncone Yusuf. Muru perintah sira kabeh Abu Bakrin ing Abu Bakar. Fal yusalli mongko becik ngimami salat sapa Abu Bakar bin Nasir lawan menungso. Jadi awakmu iku iki Kanjeng Nabi dawuh ning kene Aisyah kali Hafsah. Awakmu iku bahasa Medyune. Awakmu itu sakit ngomong. Awakmu kakek ngomong. Wong wadon pancen kakek ngomong. Wis pancet wae. Aku dawuh nek sing ngimami Abu Bakar ya Abu Bakar. Karena napa dawe Kanjeng Nabi niku isyarah. Nah, kamu kan tidak paham apa yang dimaksud Kanjeng Nabi. Kok tiba-tiba Nabi memerintahkan Abu Bakar? Itu karena isyarah. Terus boten angsal dalam akhlak nomor adab niku istilahnya komplain perkataan atau dawe Kanjeng Nabi, termasuk istrinya Kanjeng Nabi. Yakni ngersakaken sapa Kanjeng Nabi dikaulihi kelawan dawe Kanjeng Nabi, sawahibu Yusufa utawi pira-pira kancane Yusuf, al fitnata ing fitnah, birraddi kelawan balekaken anil jaizi ing atase barang kang wenang ila ghairil jaizi marang barang sing ora wenang. Terus ini beberapa adat, beberapa adat tadi dicontohkan ya, bahwa mendahulukan sesuatu yang sudah diatur oleh syariat Islam ya, seperti tadi mendahulukan zakat itu ada yang membolehkan juga ada yang tidak membolehkan. Beda lagi dengan korban itu memang tidak boleh kalau korban. Nah, terakhir ini dengan analogi yang berbeda, dengan contoh yang berbeda. Tapi di sini ada tata krama, karena ketika Abu Bakar itu diminta untuk mengimami sholat, ini memang Abu Bakar tidak kuat untuk mengimami sholat, merasa tidak mampu. Kanjeng Nabi niku nopo sampun diangkat untuk derek sholat niku sampun boten iya. Ya, ini adab. Jadi memang secara sepuh sinten Abu Bakar daripada Ali. Ya, daripada Ali. Nah, kayak misalkan dari adab ini saja kita bisa melihat bahwa adab Rasul, salah satu adab dengan Rasulullah itu ya boten angsal nulayani apa sing didhawuhna kalian Kanjeng Nabi. Bahkan ya, orang yang katakanlah derajatnya atau posisinya istrinya Kanjeng Nabi saja tidak diperkenankan, atau di sini dijelaskan tidak pantas ketika seorang istri Nabi itu ngomplain ya, artinya melayani dawuh Kanjeng Nabi, apalagi
apalagi kita gitu loh. Apalagi kita ngengkelo kados nopo nggih pancen itu yang secara akhlak, secara adat itu tidak baik. Ya, secara adat tidak baik. Jadi dalam permasalahan nopo permasalahan syariat niku memang ada kalanya kita juga harus memposisikan adab ketika melaksanakan syariat. Ya, ketika melaksanakan syariat. Contoh itu puasa. Ya, contohnya puasa kalau sampai mau memaknai puasa secara fikih, ya, memaknai puasa secara fikih, ya puasa itu menahan lapar mulai dari waktu imsak atau waktu subuh atau waktu fajar ya, sampai kemudian waktu wurud, waktu maghrib, menahan lapar dan dahaga. Pokok gak mangan, ya, pokok gak mangan, pokok gak ngombe, tidak melakukan sesuatu yang membatalkan puasa. Ya, makan, ngombe, terus orang muntah secara disengaja, ya, termasuk apa sih bisa membatalkan puasa ini, misalkan enten haid ya, untuk yang perempuan, ya, junun dan lain sebagainya. Tetapi dalam berpuasa itu juga kita harus punya adab, kita harus punya akhlak. Lah akhlak ini yang dalam tingkatan yang lebih tinggi kita harus memahami syariat. Artinya seperti ini. Poso nek misalkan sampean miturut dawuh Imam Ghazali, ya. Poso niku kan pembagiannya wonten 3. Imam Ghazali ana 3 tingkatan. Siji poso umum, loro poso khusus, telu poso khawasul khas atau khususnya banget. Nek puasa umum ya, yes pokoknya dia rumongso batal puasa, dia merasa puasanya itu batal, ya. Ketika dia makan dan minum, ya. Ketika makan dan minum, niku puasanya wong sing umum. Ya kaya awak dhewe ngene lah. Pokoke ora mangan, ora ngombe, nek lesu ya turu, ya, nek ngelak ya ditinggal HP-nan, ditinggal game. Ya, wis sebagai orang-orang ngombe ora mangan lah. Itu kan kita ya. Pokoknya ngelak ya adus. Ngelak ya budal adus. Itu dia baru merasa batal. Dia baru merasa batal poso nek misalnya mangan karo ngombe. Tapi ono poso dalam tingkatan akhlak yang lebih tinggi, itu poso sing khusus. Poso yang khusus menurut Imam Ghazali niku, orang yang berpuasa itu merasa puasanya batal, ya, kalau dia melakukan maksiat. Jadi orang komek nopo tidak cuma makan dan minum, tapi melakukan maksiat dene ya rumangsa batal. Ya Allah, aku bermaksiat. Delok Instagram ono syahwat. Delok Facebook ono syahwat ketika puasa. Dene rumangsa batal. Ya, itu kan kaitannya dengan akhlak. Ya, kaitannya dengan akhlak. Ya. Tapi awak dhewe kan tidak dalam tingkatan itu. Ya, kita kan tidak dalam tingkatan itu. Ya, poso waya poso bukan di Facebook. Oke, bukan di Facebook. Delok fotone. Oh, ini tingkat kecerahannya 50%. Ini tingkat kecerahannya 85%. Sik. Dhuwur meneh. Coba awakmu piro kira-kira iki? Tekok karo kancane, iki piro? Nilainya piro? Ada syahwat, ya delok misalnya delok wong wedok liya kok ana syahwat. Mbok nang Facebook, nang Instagram, ya termasuk maksiat. Maksiat lain. Maksiat gosok itu loh. Ya. Awan dhewe gak iso menghindari. Wayahe poso ora sabun nganggut ning ngene kamar mandi kok sikat. Kalau orang dalam tataran dia pengen melaksanakan poso nopo khusus, oke, poso khusus itu menghindari hal yang seperti itu. Ya, karena apa? Dia tidak ingin apa? Dirinya melakukan maksiat. Itu paling aman, jadi paling aman yo turu ben ora maksiat.
Ono meneh poso sing secara akhlak menurut Imam Ghazali kuwi dhuwur. Awan dhewe wis koyoane abot banget ning lawan iki. Ada orang berpuasa, ini puasa sing khawasul khawas ya. Ono wong sing poso, dia merasa puasanya batal kalau dia tidak ingat sama Allah. Wah, kok gak repot meneh. Moro-moro lali karo pangeran itu iso gare batal kok poso. Nah, kita ini yang jauh dalamnya. Karena apa ya? Ulama-ulama dulu memang dia bayang wae. Seperti Imam Syafi'i. Sedino. Niku iso napa? Ya iso ngatamne iki pira? 2 kali khataman. Awak dhewe sedino sakjane mola aku maca sampe ndi ulangi maneh sapa awak duhur petok maneh Quran aku menglali sampe ulangi meneh sapa awak jadi jus iki sadino wae ora hatam itu padahal sudah planning itu sudah dicicil iki subuh itu katakanlah 2 lembar karena kan sholat kan ada 5 ya sajus kan ono 10 halaman berarti subuh tak maca 2 halaman zuhur 2 halaman asar 2 halaman maghrib 2 halaman subuh wis lakon 2 halaman alhamdulillah zuhur rasane kok ngantuk banget malah tak cicil aku asar tak ngaji patang halaman asar kelakon ini jadwalku masak bareng itu mau wis tak tonton maghrib insyaallah 6 halaman lagi insyaallah total kan zuhur asar maghrib 6 halaman dilalah maghrib keluarga maghrib keluarga ora sido wis wae lah bar tarawih bar ngaji insyaallah 8 halaman gampang ya dilalah napa krono salat tarawih terlalu suwi rasane awake pegel kabeh bareng ngaji awake pegel kabeh kadung ngaji yo ngantuk turu akhirnya dilanjut bareng ngaji tuh terbengkalai lagi ya lah kita tidak dalam tataran puasa yang khawasul sabet itu lagi sak jus mana program one day one jus yo cuma nulis jadwal saja supaya ngaji ngaji bocone kan kapan yang penting nih kan bahasa kita kan bulan Ramadan ini niat terus ganjarannya titikal wis dilepat kan buat dia kayak niat dia keno ya kok bumi aku tak tahajud tahajud istighosah lah wiridan bariku sholat iki niatnya kami sakit cuma nih niat nah jadi akhlak kita dalam puasa ini juga harus kita jaga ya kita itu jangan sampai ya apalagi nanti zaman kalau sudah usia 40 tahun orang kok ada usia 40 tahun kehidupan itu tidak berubah maka ya ada dawuh mengatakan ya dakhalat artinya ya sudah mepet-mepet nembone kono ya, kalian kan sudah yang pembina kan usia di atas 20 berarti 20 tahun lagi kalian masuk dalam usia 40 tahun ya mulai saya ini ditingkatkan puasanya kalau puasa ini kamu berhasil 1 juz puasa depan berarti 2 juz ya kalau puasa ini kamu berhasil apa ya, misalkan kok berpuasa ini ganti puasa Senin Kamis ya puasa Senin Kamis tambahin puasa Senin Kamis berhasil puasa ayyamul bid puasa tiap tanggal pinten pertengahan ya pertengahan setiap bulan ditambahi puasa-puasa sunnah karena apa ya salah satu bentuk latihan kita ojo moro-moro menang Ramadan meneh
Antara Ramadan sama Ramadan itu atau menangi poso ya. Antara Ramadan satu ke Ramadan yang lain itu hanya ikuti estafet wajib. Estafet wajib di poso Ramadan, siji Syawal ya berarti merdeka, ora poso. Oh kok ketemu nek Ramadan, koyo-koyo kok cepet. Prosoku lagi ini aku poso, sekarang kok sudah masuk Ramadan lagi. Jadi kangen-kangen Ramadan itu bukan kangen-kangen senang, bukan memandangkan sesuatu yang senang. Tetapi koyo-koyo arep nglakoni poso, gak mangan mulai subuh sampai maghrib, itu koyo-koyo abot. Koyo-koyo abot. Ya, kono ngerti nek jatah mangane arep dikurangi. Ngajine arep tambah semangat. Ya, justru momentum seperti ini, ayo hal-hal positif harus terus dilaksanakan. Meskipun tidak di pondok pesantren, meskipun di rumah, ya apa yang bisa dilakukan kebaikan jadi dilakukan. Ya, pada subuh mocone iso sholawat toh ya sholawat. Ya, awan ingat sholat duha, yo sholat duha 2 rakaat. Ya, habis zuhur iling opo, wiridan opo dilakoni. Habis asar iling sholat zuhur iling surat waqiah, yo lakukan sholat waqiah. Jadi Ramadan ini memang harus benar-benar dimanfaatkan untuk planning melakukan kebaikan. Wis diakehno ya, diakeh. Jangan kita terbuai dengan tidak ada kegiatan. Oh ora ngajar nang sekolahan, tidak ngajar ngaji, ora terusan yang jopo. Karena ono virus seperti ini. Kalau ada darusan di luar kan paling tidak ngajimu kan terjaga karena ada tadarusan. Kalau tidak ada tadarusan, nah, susah untuk menjaga. Makanya saya harus memulai kebaikan itu dari diri sendiri, jangan dimulai melalui orang lain. Termasuk saya bilang Ramadan ini, ya gampang-gampang nek nglakoni kebaikan, update status sing gampang. Apa nek sampean senenge tulinan HP, ya. Yo immunity celali. Ya, saya ingatkan, saya kan hanya mengingatkan immunity. Kalau memang Al-Quran itu misalkan awakmu misalkan ya immunity. Immunity media apa? Sing sampun hafal immunity dilalar immunity. Insyaallah kalau memang Allah mengizinkan dan Allah memang mencabut virus ini bulan Juni, ya insyaallah bulan Juni ini sudah kegiatan seperti biasa. Dia ngaji, ya diniyah, ya ngapalan, ya tahfidz, ya rohan, ya masak dan lain sebagainya. Ya, cukup itu untuk pengajian hari ini. Kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa bina husna bi hurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa bina husna Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika